Wale teng berjanji niku penting. Aja kok geger terbangi wae. Wale saiki mbok berjanji, golek apa saiki sing rame iku? Apa? Ror iku apa? Simtut durar ruamene. Tapi kowe ora ana berjanji bento kowe tak kandhani. Berjanji iki sing dadi pokok. Wale mau berjanjian saiki ku gene ora kepenak-kepenak. Mergo ora ana pokoke. Pokok lahir Kanjeng Nabi iku sing lahir hakiki nur. Tapi ora kenek muk ramekno prengetan. Mergo ora oleh. Yaiku wulan Rejab. Wani dawuh Allah andai berjanji walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa yuzharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'nah naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminataz zuhriyah وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنوار الذاتية وصبا كل صب لهبوب نصيب صباه وقسيت الأرض oleh mukjizat perkara sing mulane pengadatan ora ning wulan Rabiul Awal ning wulan lahir nur wa qusiyatil ardu ba'datu lijat biha minan nabati khulalan sundusiyah wa ayna'atis simaru wa adna syajaru lil jani janah ونطقت بحملها كل دابة لقريش بفصاخ الألسن العربية وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت أخوس المشارق والمغارب وتوابها البخلية واختصت العوالم من السرور كأس خمية nalika ngantenan lahir Nur Muhammad saka Abdullah ning Siti napa Aminah. Donya berubah. Wong rame wa qusyatil ardu ba'da tulijat biha. Bumi nalika seduluke lahir Kanjeng Nabi dekok-dekin. Bumi ora patek subur. Kesuburan dimulai bareng lahir nur sangka Abdullah ning Aminah. Ana cecukulan ijo-ijo minan nabati khulalan sun dusia. Ana wa aina atis simar wa adna syajar. Wa huwa padha mateng. Maknane subur. Biyen akeh omo bar Kanjeng Nabi wulan Rejab kumpul lahir nure Kanjeng Nabi wa aina akisimar. Wah wan padha mateng. Wa adna syajar padha gemerandul wit wah lil jani jana. Iki mulyane lahir sing lahir. Wanatakat bihamliha kullu dabbah li Quraisy. Kewan-kewan unta kimar bihal padha mantuk-mantuk ngek. Aneh dirasakake. Padha ngucap sing artine saiki wis Aminah bobot. ونطقت بحملها كل دابة لقريش بفصاخ الألسن العربية وخرت الأسرة والأسنى. Pusat brahala
tengku di India. Pusat berhala, pusat kuil yang abadi. Iso rutuh, recane ana sing rutuh. Aneh, dirasakno aneh. Wa hamajat naru Faris. Api unggun ning gone Persia. Api unggun niku api sing abadi. Sing ora tau mati. Selawase mulai kapan api abadi? Iku simbol kebesaran bangsa Hindu, bangsa Buddha. Duwe api. Api niku bisa mati. Aneh nih. Wa kharratil asirra wal asna ala wujuhi wal afwah. Niki Allah. Jadi Kanjeng Nabi lahir. Sing paling aneh lahiring Nur. Iku tanggal 10 Rejab.